Nek Duda gelem ora dikenalne iki lho ditakoni gelem ora. Lha iki kadek Golek cocok rabine gelem ora kira-kira iki tak tekoni. Iki wong ngendi to, Kak? Ya mbok tak takonane. Piye iki kan regane sama saiki terkenal to. Wong-wong kabeh kan ro. Oke sing tertarik saiki peh. Piye? Malih nekokne mbok teme ngono tak kenalne mbahku ngono gelem ora mi. Ya engko tak takonane aku ngono. Piye? Lah kuwi wong cewek kok rabi. Ya lek sik menawa nek sing gelem ngopeni ya bene lah. Pengen rabi ora. Bondo piye? Bondo akeh ya. Ya kena ngopeni dhekne lah bandane akeh. Karena di bondo ya gak no. Oh, dadane apa? Nek nanti bondo malah hak dhewe ngopeni yo. Lah iya no. Oh, aja gelem ya. Dimen. Oh ngono. Lah duwe no, kena ngopeni dhek. Lah lara ndek lah suti man aku. Tuwa. Pegang guyu. Wonge ganteng ngono piye? Wis pokoke aku awakku iki kaya ngene. Lah wong tuwek duwe kena nyukupi ono kayak aku iso bagian yo gelem no. Lah ora. Nek ra duwe apa-apa. Ya ora sudi kuwi to. Iki sik kenten to, Kak. Mas yo bagus mo. Mas yo ganteng. Lah kangge apa? Oh berarti pokoknya lek duwe. Wong aku. Pokoknya lek duwe lek sik duwe ya gelem ya bener. Lek sik duwe gelem kena ngopeni dhek. Bondo, kena tangi ngopeni dhek. Lah lek rande bondo, lah apa? Ngopeni. Lho kere men lho. Cek sama ra kerja ya. Yo apa arep ngopeni bener iki. Aku yo halah kae, Kak. Nah yo piye to aja yo alah lek gelem tak kenalne. Wonge lho tuwek apa nom? Ya mbok. Lah tuwek ora apa-apa. Tuwek lah pokok bandane kena nggih ngopeni gak aku kebagian yo gelem. Lah aku ora duwe celengan yo wegah no aku. Bener tapi wi. Lho, malah ngrepoti engko ya. Lah malah ngrepoti no. Alah nduk wong tuwek nduk. Lek wonge bagus lho terus piye? Lah wong bagus ora gelem. Bagus kok lah kaya ngene iku yo gelem. Tok gawe kadek kaya ngono tok gawe iki. Sing ganteng ora gelem jero lek kaya ngene. Sing ganteng yo ora gelem. Lah wong tuwek ora apa-apa sing penting pokoke bandane kena nggih sangu tuwek dhek karo aku ayo. Gelem aku. Pokoke ndek bondo kena nggih sangu tuwek kono karo aku gelem. Lek ndak ndek bondo ndak usah. Yo ora sudi kuwi ya. Yo apa? Napa? Kata orang nggak usah mumet mikirin harta. Harta itu cuma titipan. Matamu ini. Emang cuma titipan yang kini titipnya aku. Apa hartamu untuk titipnya aku apa-apa. Ikhlas aku tak titipi. Daripada kamu repot-repot tak dititipi. Titipnya aku wes. Kamu mumet dasmu wes. Jadi kere wes. Lambimu penak iso ngomong hartamu titipan. Kue nek sing dititipi. Lah kancane sing dititipi ngene iki. Cok nanti. Lah nek macet, macetnya apa? Tetep lewat dalane wong lanang. Jalan apa? Jalan tol. Wong wedok ra ndek jalan tol. Lan duwene jalan til.